Lah kok saged. Wong arep mancing kan nek mangat ndelokke sing wedok. Nek sing wedok turune miring nengen, ling nguncalke pancing saka tengen. Nek wedok turune ngiwa, ling nguncalke pancing saka kiwa. Oh, nek sing wedok turune mlumah, rasah mangkat mancing. Iya. Lah ngapa? Nang omah wae mancing sing wedok. Iya. Lah oleh apa? Embuh. Udu iwak. Apa iwak? Ya embuh. Wah, kowe iki ngisru-ngisrui. Lah wong tekan lho. Ayo oleh ya ora ngerti kok ya. Tak ngono piye? Lah wong-wong mingku iki jogetan reyok kok. Nek reki pripun Ya men tak gondang-gondang, tak blang, trang tung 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 blang. Ngono kuwi ming gerak awakmu men padha dimbangi to. Pengendange tangane nganti semplok-semplok kok. Semplok. Lah ning joget piye mantuk-mantuk tok. Mantuk-mantuk tok piye kok njur mantuk-mantuk tok ora. Yo liyane ora obah mantuk-mantuk tok. Lah pas eling ngepaske niku lho jogetan iki kula ora paham e. Rasa dipaske engko pas dhewe. Dalang iki saru. Ora wae kok ya. Yo